Gak pacaran, guys. Lagi lo, lek pacaran mame dimsum. Wis ora. Kiu. Kilo guys. Are mari touring nangone Tegal. Iku apa mujair ah? Luwih maneh, Bet. Mano. Mila, mano ah. Ikan pedes ya, Nak? Ayo mangan. Mau. Deh. Luar Oke, guys. Aku takoni lho. Loh, kok isone sih? Ayo nang didulang mbek dimsum. Mau wis. kok ngene sih. Malah mosok arep dikerok minum. 7,5. Kok ngeruwi ngetok yo. Entek kok ndek kono. Anu Bet, aku wis mbayangno mbek celana sing iku kandhane. Iki no yo enggak iki. Lho iya ta situ iki rek. Paling ngebas sumpah iki polisi. Apa sikilmu kok rasa ukuran mesin Bet? Apa nih ya rasa ukuran gue ya. Lah iya. Malah kok sili coba. Iya. Wes sepatu. Kon ngerti banget tawane mang piro? 1 swida. Tak nyang. Aku kok cara ngenyang nek piro? 150. Mas harus piro? Langsung 130. 120 ang salah. 30. Lho aku mang munine ngono ah. 100 tak bayar saiki. Ngono ta niku. Sultane tak. Ini tau sojo. Oh ya nom lagi ya nek mau nganu. Lho guys. Ki entek jek kemana sih? Beli sepatu tadi guys. Kak iso masih itu. Lumayan iki syarat itu. Itu mbah kok lumayan. Demek di ono. Iki ambek wis mlengkung yo gak sih. Kan anu ah. Apa? Sing anu sepatu lho. Tuku juk malian. Lah iya cok lah kan duwe ya Mas. Apa? Duwe. Apa? Sing anu sepatu lho. Sing apa? Sikatan odole gua. Dudu sing diincepno ndek sepatu ngene iki lho. Oh, duwe. Ya. Iya. Bahasa apa sih? Yo ono sing apik. Sing Oh iya, ngono nomor payment. Copo. Ya wis aku lak melentu. Tips. Gak mentu apik ya kok saya guys. Kon ditunggu anyar aja. Ayo sak jenis sing ngono. Wong ndi? Tenan kene Mas yo, sak tenan iki. Kon aja suwe yo. Ora. Ya wis. 10 menit. Ayo lah ora 10 menit iki. Lah 15 menit. 20. Wis. Lu guys. Kilo saiki dadi tepar kilo goji. Nyambung. Anjing. Yo sing kena, wis ah. Wes iki. Kilo guys, hari kate tampil di pasar. Mana? Jadi lagi sih lah. Aduh. Ngono anu di aja di. Aja dihapus separuh ya Mas. Ini budaknya kali guys. Kan 2000 bulan sih. Kak. Dolanane pacak-pacakan. Rambut lagi guyu. Kilo guys. Tawang belingi. Apa? Kayak ditempin ini. Kan gak tau gak asli napa ngono aja yo. Enggak. Gek kaf. Kabinte. Anu asap pembukaan. Kafe. Bosak paket. Sultan le. Terima kasih. Siap. Ini bacaan. Loh, jane kon iki lek rada glowing ini ya kayak artis. Yo gak tenan kok. Kayak artis kok. Iya.
Ora. Si kupingnya tak rata nih. Aslinya saiki glowing itu gampang loh. Nggak oke lies. Ya nggak kelihatan dulu. Hmm. Kok terus kena keringat. Yo. Luntur ya, ambil kerjanya panas. Nake. Mau kena hutan. Ya. Orang ki waterproof. Ya tambah waterproof. Ngono iki. Bahaya sumpah. Nanti apa kata kelau. Langsung nyaput iku ta. Nyaput raine koji kok cedule ngono ae. Iki lho guys. Iki buat dempul Mas. Iya foundation nih Kelly. Aku ya ono iku lah tulip ono tiga Mbak Rini terus mari ngono. Sing biasa-biasa tapi gak tahu ono sing larang-larang sing biasa-biasa. Tapi membuat kinclong di atas panggung. Menghasilkan uang misan. Kok guys. Lumayan. Wow, biru dongker. Ya pakai sungguh terong nggak sih? Kalau kau lihat ini. Udah kabur bet. Ndi. Iya. Si guys. Yo wis gede. Kita lagi. Lah ya Ci. Wah. Kilo. Pakai klip-klip guys. Nah ini rada natural. Kilo kayak manten rek boleh. Sekali-kali. Iku mari nggih kecilian nek iku. Gak di pes apa? Ayo. Yang iku ana sewek yarang kok pisan. Mari kita cendingan nih. Kita cendingan kita apa jenenge? Ngono aneh. Wong biasa dibaca jaranan no arek iki. Manut ae bolu. Beda ya. Yo. Aduh len aduh. Cuk pula cuk jumpa. Sampai dapat kok awas kok dia robet. Ngomong apa? Kayak nganu jane lah ndek. Kayak cene kita kok HP ne iki. Lah di HP cen Heeh, ketake bulak pucet ngono. Ya gue relay asli nih Jo. gak. Kan kena plus. Aduh kak tapi api lo. Klip-klip ya bet ya. Kayak mas. Apa? Enggak kali kok. Saya takut kot. Kot disampean. Mari kita hilangin bit tisu. Terus angin pelangkon-pelangkon ini tak balik no kabel negara itu tak bacai manten. Pas lah nganu anu cek. Pawacai lucu. Sumpah ada yang ngumpet guyu. Coba ngisi orang ya. Iya tak ambek dicelak ibah kok. Tidak kau usah. Nah, saya kita ki highlighter Apa itu? di irung cek itu mancung. Yuk. Yuk. Gue betul nana pacarmu. Aku tadi model. Aduh. Lagi. Yes. Lah jauh. Dang. Tak fiction. Lah ndek kono paling rada HP ri. Iya, lu lagi gini api sih. Ya iya. Sih ya tak flash sih. Padahal. Rusak. Minggem aji. Aja drenges. Dari samping. Kita dai. Tulinannya baca-bacaan. Ya tenang nyori. Oh. Pucet ya. Hah? Enggak orang kena nih gitu, Cok. Pucet anu koyokan. Koyo gak cocok iku. Kayak wanjai. Tapi ya rata putih ya. Iya. Yo.
Nah, ndek kene. Ono kocok gak? Ini turun nih balik ini ya. Oh no. Wis ae. Sepilen. Karakter. Lah ndek kene kok gak ketok yo. Dewe apa? Lah ndek coba gak ketok imbet. Hah? Tapi yo gak bodoh antara tangan dan Ae. antara tangan dan ya api mega. Iya, bisa. Lumayan. Api lumayan lah. Gak mati taro ya. Heeh. Wis dadi mantan iki lagi. Anjay. Itu sadem. Iya. Bet. Cek mana ya? Nek tisu Mas, tisu Mas. Tisu, ono tisu basah. Lah, lek dicermin adem. Iya. Awe panas yo jancuk nih. Lah, yang lagi nana iki jeneng adem le. Goblok. Sesi tak kono serbet. Meh koyo maca yo didik yo. Kok maca sih? Sampai asin yo, meh gak padha mek tangan yo. Heeh. Ini hasilnya. Ora kiri. Hilang. Tak ilangani guys, sakno guys. Kita ilangi dulu. Kenapa? Saya tak golekno. Apa jenenge? Bila cinta pada mana. Ya Allah. Tapi adem anjing. Hah? Tapi adem. Gak apa-apa. Kita tak ilangani. MUA, MUA. Iki lo tak jenenge Mang Ci. Di Mang. Kilo guys sepil tak sepil nambet. Apa iku? Bacaanku guys lo. Sampe ini kayak lo guys. Sini Mang gawe OU kilo. Apa iku? OU. Apa jenenge foundation? Kini. Sopo bil? Dari ini. Gak apa-apa. Lenta klien nih gitu. Ono klien di baca imbe. Loh guys, kayak gini. Kita ilangi dikit aja, ben tetep ono wedake. Gak bakat tadi MUA guys aku guys. Jan kayak Perhiasa. ora seruak anjay. Lah aku nanti tukang maca yo ra iso. Jadi stok ora kan. Stok ora udah. Aku sing diudahi. Ya oh, boleh. Soalnya tidak sadar ya ngomong ngono kemarin. Mas Karis. Oh iya, nek kuping-kuping garang ya. Iya ta. Yes. Kon tunjuk Mas Kriki Sembarang nih. Iku ke apa? Iku cak apa? mengangkat Ya, aku bisa nis. ndek irung ayo. Yuk. Ya, Blek ah. Wes ora Ya kok blek kok. aku ya wae ndek irung. Lu nang moto-moto. Ya aku mengangkat minus. Cuk lain. Udah iku. Wis iku ae. Tambah ra benar budal aja iki kok. Lalu, hah? Lu udah enggak? Engko dikelentek. Udah enggak? Oh kan yang ngeliat nganu nih. Ya nek Engko tambah lek anu tambah loro lho kak kelentek kabeh. Lek kantor-kantor. Masih? Heeh. Jane mangkon iku mbet-mbet. Kapan? Mang pas ndek kene. Ya sana gak nawani mang. Lah ya masa kon lek kon ini Mas nurut maca. Ya karo ya. Kena aku karo lah sandai sembar. Lek kon Nganu no. Lah ya mbak ditila. Mas Faisal ngono ta. Wong ala dhewe sak meneh kae.
Wis kok ae, Bet. Hah? Engko ae awakmu. Sekalian lah ta. Sono Iya. dhewe. Ya benakno ta. Ayo cek gantian syuting nih. Lumayan oleh konten. Kayak warok. Sisi. Titik ae wis aku. Dek kene wah kayak gak jemur. Ndi? Dek ero kene. Ambil kene ya gak apa-apa wis. Hah? Ya ratakno Ci. Yo wis kepedhe kon tancuk. Kon tambah tancuk. Ndang. Ci syuting nih. Ayo to. Macak ya rek loro. Masa kon gak iso dhewe Bet kok. Sama sih. Kene yo, sampe aja kene. Bae berangkasmu katut Ci. Oh, masih titik kene yo, iku wah kan dek gini Mas. Ini wake. Lah yo. Gila nih. Kadas ya Mas. Bentar anak cok. Ngalah raimu lho dolan kadas tok. Blek sak raiku bulan kena. Tapi untung kon rada putih ya Bet. Ya rada putih. Ci. Tapi gak kuat dulu masih. Rasa-rasanya. Iya rasanya kayak kandel. Tapi gak kandel. Enggak. Pirahan Mas dunganan. Astagfirullah paling piro sih Bet 20.000 lek nemen-nemen baca ngono. Ya ora aku maksudnya tak tuku dhewe ngono cek rutin cek. 10.000 lek tambahan Jadi di online. apa jenenge? Iku kok gandane apa sih ku? Depannya gue tak. Kayen. Ini. Tuwa belah iki. Ya kacak lagi. Namun itu sak rai. Wong sak rai di maskeri ngomong aja retak ta. Oh kalau ngomong nih. Kalau ngomong, Cocok mau ngomong gak kok lu ora coba. aduh, hidungnya anu retak. Bangir ta? Utak mu ireng kok ngono bangir. Kon iri ya. Kaplas. Iku di isani jempolan sikil mlebu. Oh, ambak penting lancar. Kok cilek jemoteng. Ora cecek-cecek kon raimu. Wis coy. Awas sampai iki. Tapi ku. Wis garing ya. Mesti kena ditarik. Pirang jam nih? 8 jam 5 menit. Wah, yang mana aku Mas? Pasang diamond aku ya ono. Apa iku? Dek untu sing permata iki lho. Oh. Ki lho ono akeh. Iku di lem ki. Kak ngawur ae. Vlog. Dia Pak no. Ono keletane dhewe. Heeh, ono lime ku. Sak lime. Lah iki kene raimu. Hah? Iki opo? Krim. Lu ndang lu kono tak video kok. Tak korekno rekomendasi dodolan. Lan rai dari iki. Kok iso kaya ngono sih? Wis di kelontok ini. Nah, iki kene sepil. Padem yo. Bet. Lah ita kene. Iki kata tak. Ngono Mas. Hah? Sak berapa teh katut? Iya. Duh, beli kon mari kita rame musim iso. Tahu. Iya. Ini lho. Kan pengen tani iki. Tak mek kali kok jaket tok mari. Kau usah jaketan wis. Kiri wadem mama kok 30.000. Blowernya gak nanggung le. Iya sih paling. Sing iki ta, Bang? Ya boy. Ya. Yang nggak manis mas, Yang gak manis. yang nggak sebegitu manis. Oh, setengah soya, Mbak. Oh ya, Kopi hitamnya setengah soya. Sama tadi apa? Beri-beris. Cuman basele aku numpak mobil mbak iki mesti diceluki Mas. Nah, gimana sih? Bengok-bengok gak tau mampir. ya apa Sampai penasaran.